sampun wangsul wonten ing pejajaran. Piye, Jer? Piye? Sampun kepanggih kanthus di putri Kencawa. Wis ketemu. Sampun, Ro. Putra kula, pirsa piyambak to sampean. Aku percaya, Kakang. Titis Trengginas Wasis tanpa kuciwa babar pisan. Sak teruse piye? Kosipun ingkang banget. Rekawulan menika hadipati saking Purbalingga. Dipati saking Purbalingga. Lah kowe terus pi? Kula suwun Kendawulan. Ya, mok jaluk. Boten pun panyaken watak ing sukmono. Bener. Ora begelut. Heeh, ya. Tuwes pejoto sinoto. Dosor. Dosor. Dipati Purbalingga semaput. Ingkang dosor kula kula. Piye? Kula. Kowe sak terusé. Kula boten wantun. Walah geno, getok. Ngono lek umatur petentengan kaya kodhok ditalani. Del, sel, del dosor. Jebul. Laporan sing dosor. Niku putra sampean mentas kemawon wasul saking ing Pamulangan. Wah, tandangipun nggih ngedap-ngedapi. Oh, nggih, nggih. Watake putra ora sumbut lek umatur. Aku anggere matur petentang-petentang ente-enteane kok jobol kowe. Kakang Mertoyudo. Nggih, kula sinuwun prawuh. Pun kawusanane. Sak teruse piye, nggih? Lajeng wonten bocah nem. Wis, ga iso mundurke. Mboten. Ora iso nggo bali wek mau saged. Walah tempe, tempe. Nggih, mawon kula pitados kalih sampeyan. Saben-saben ting pendhok wagung sing diaturake mung putrane. Lah ora anti to kuwi tenggo menjang menapa Raden Sukmana menika duwe labo-labo tumrap negara. Lah niki wonten kalau dangan kaya ngene kok ora bisa. Mbok menawi ngeten Sang Prabu. Nembe ngepasi sobek. Ditelipun kirang sae to. Sobek ya. Nggih, ditelipun kirang sae. Dinane mboten apik. Biasanipun nggih angger tandeng niki menang. Oh niki sobek nggih kalah. Yen ngoten cetha sing bradat putra-putri kula menika bupati saking Purbalingga. Ya apa ngono? Menika leres, Pak. Nggih. Yen pancen kaya ngono dika utusan kalian prajurit sanesipun ingkang supados pitulungi dhateng putra-putri kula Kakang Mertoyudo. Ah, nggih. Tahu, tahu lo nge? Ini mulai gak suwe rong. Loh, kaya po. Gini, Ayo, kok. Nak ngono, iki ya kak bu. Kowe, pas berbagi kok. Sinten. Kowe. Sanes. Ora. Boten. Kowe sopo? Kulo tiang. Sing arani kowe nak gedang goreng ya sapa? Kowe seroh nak aku nak ngiti kowe iki wong. Lah sampean wau jenengmu sapa? Lah nek ngoten kula nggih duwe jeneng. Sapa? Kula Sutanu. Jeneng elek takok iku. Paman Mertoyudo. Hei Dilek. Iki pendopo, iki pendopo, iki pendopo. Wong bisa sikile meletek munggah pendopo. Paman, nggih kula. Niki wonten ing sadalem Kanjeng Rama. Mbok kula aturi ing sabar. Mboten ketang wong desa mbok sinten ngertos menawi ta menika ingkang saged nentremaken wonten ing negari Pejajaran. Kula saged ndakwa. Yen ngaten niki nggih kalebet rombolane tiyang Purbalingga sing nyolong kalih Kesumanu Retno Wulan yo. Paman, ngaten kini-kini situ, orang sorti. Tanung! Kakang Mertoyudo. Loh. Sampai kok penuhan yang lama kalian? Ya, pangapunten. Kulo niki, yang wonten perkawis niki mboten getah ngempet kulo. Ngasur nggih genging, paton sakit ngerampungi. Ya, ini orang iso ngerampungi kok. Petundang-petundung kaya kodok ditaleni. Tek-tek anera temonjo. Menang sampean? Ini pangapunten, nggih. Nini? Ciparing dawa Rama. Matur kelawan pun Rama tenaning sapa kang wani bradat lan kowe lan sapa kang bisa mitulungi lan kowe nduk. Ingkang bradat dumateng kula Adipati saking Purbalingga. Rahayunipun wonten kaneman ingkang nami Sintanu
ingkang awet pitulungan dumateng kula Rama. Bocah kae sing bisa mitulungi kelawan kowe. Yo yo yo, tak trimo ya. Ngono ya rekian ing Pati Mertoyudha. Pripun? Lan kabeh para kula wangsa kang padha madhep. Ing ngarep panjenengan ingsun wis nate paring dawuh lan gawe giri patemboyo. Marang sapa kang bisa ngundurake putriku Rekno Wulan. Yen to pawestri bakal tak sedulurake Sinarwedi yen kakung bakal ingsun dawuhake. Mangger yen. Kepareng mak unjuk nggih. Nggih. Pancen sampun kaweca ngendika panjenengan. Nanging kedah noleh langkung rumiyin Sang Prabu. Panjenengan menika salah setunggalipun pengayoman ratu-ratuning ratu wonten ing pejajaran. Menapa kelampahan gadah mantu kok wong desa? Cobi pirsani rambute mawon abang pro. Sikile mlethek kaya bebek. Lho, umpami kelampahan mang jodohaken dateng ingkang putra. Menapa mboten nglengsemaken dateng panjenengan? Nak saking pinanggih kula Sang Prabu kepiye? Merga niki cah desa cek men seneng atine dipun paringi duit mawon. Punten dalem sing wangsul Rama. Paman Mertoyudha kula mboten ketang menika bocah desa mlethek sikile abang rambuté. Nanging kasunyatane sing saged ngundurake kadang kula. Ora ketang Raden Sukmana putrane Patih Keng Minoyo Raden putrane Patih wong kutha paribasané ning ora iso nindakake kewajiban mung omong-omong bloko. Niku mboten wonten gunanipun. Kanjeng Rama, kula suwun kanthi sanget sabdo panjenengan sabdo pandhita ratu pisan kedah wolawal mboten tansah wolawali menawi to sentanu menika ing saged munduraken dhateng kadang kula. Kula suwun kanthi sanget kedahipun dipun dapaken kalih adhi kula Rama. Dak kongko. Rekyaning Patih Mertoyudha. Nggih, kula Sang Prabu. Ingsun kuwi nalendra yang ngendikan sepisan dadi datang kena wolawali. Aja dikira yen ratu kae pangandikane paribasane esok dele sore malih dadi tempe. Aku ora bakal lali kelawan sabda kowe ngarep yen to panjenenganku wis nate paring dawuh kaya kendhak aturake ngarep. Mula rene kang bisa mitulungi kelawan putriku Rekno Wulan. Kae bocah saka desa ing kono aku ora rumangsa isin ora rumangsa wirangan yen to bakal paring ganjaran keng tundone bakal ndhawuhake kelawan momonan kang bisa mitulungi kelawan putriku. Kula ing kene atas nama ratu ing pajajaran nentokake yen sentanu kae bakal ingsun ganjar sun dhawuhake kelawan putriku kelawan Rekno Wulan mang jodhoke. Danu, hei, hei, di Bali. Sinten sinten lo. Sang Prabu dimangi. Nggih kula padhe. Walah, lah kowe kok ndeluk wae kenapa? Lah kula ningali gambar kula apik jebul. Walah. Yo, delok gambare kok ning kono ki ana kocone. Lah niki enten wayang-wayang kuwi. Wong nun sewu nggih. Teng desane niki mboten wonten marmer kados ngaten. Ya piyambakipun teng pendopo pejajaran katon sumilak dinggo ngilo. Heh, iki ora kaca dus wedus. Wis ter kene maju. Eh ngapunten wong kula ditingali tenan kok. Walah mbok. Rene maju-maju iki. Heh. Kaya kan njok. Heh. Iki ning pendopo. Heh, kok tak ngongkrong sanjange iki ndok. Mlaku karo ndodok. Mlaku karo ndodok. Terus pripun carane? Ha iki tak parahi. Walah goblok. Wong desa, wong desa. Lah panjenengan kula mboten roh kok. Ngono. Eh ngoten. Kok malah aku sing mlaku karo brangkang. Lah kula mboten roh carane. Mboten carane.
Kula niku kok malah bingung. Nak lungguh aja ngrangkul dengkul. Lah kedahipun. Ngapuran sang. Pripun carane? Ketus. Cepet ape sampean. Oh, matam. Malah aku mau pati malah gambar aku. Wis krungu apa durung? Napa kaget? Yen to kowe Pak tak paringi ganjaran kelawan putriku, bakal sun Jauh di rumah ini. Okay. Yang di rumah ini diulati. Oh ngatel. Kerja ngendikan ini aku kok malah nolai rono ini kebisi toh. Okay. Pak Ganjar putriku. Kulo. Wamboten. Pripun to Rama? Ini piye? Kowe jon gawe semis sang Prabu lho. Lah nggih mboten. Kok mboten iki? Lah nggih mboten. Mboten iki moh. Nggih mboten suwe-suwe nek ajeng ngabekke. Lek aja suwe-suwe. Mboten pun suwe-suwe leh lajeng rabeke. Oh, oh aku mboten purun le Rama. Gelem. Nggih. Kanthi manjing jeneng taman. Di taman. Bopeng lima rabak. Ya kula nek masih tek mboten wetah ngono. Kula wayu tem kaya kranjang. Lho niku wae sogati sego mon. Kula beto kula goreng kene. Walah, jomono. Ya kula. Kowe iki aja mirang-mirang ya Rama. Rama nak matur karo sinuwun Prabu Munding Wangi kaya-kaya ora ono sing tak unggulke sejaba kowe. Cek men kowe dadi garwane Repna Wulan entekane debes. Saiki aku cara. Cara. Kowe ning Pakulon Dwi Katresna Lepora. Kula gadah ngarame Andini. Andini. Kowe golek ana Andini. Nak Tresna karo kowe, kowe nganggo dalan. Kon ngaku-ngaku dadi bojone Sentanu, kondo nak dheweke wis meteng. Iki caramu lek gawe. Idake. Ora mung kowe karo sampeyan. Ora mung kowe aku go tresno. Paribasan jagat nganti tepung gelang aku golek ing lanu. Yen tau ketemu kowe aku penantu kawan sliramu, opo isih setya tuku kawan aku? Aku isih tresno kelawan sampeyan. Nah. Pati lan urip pun ndak pasrahake karo kowe, Kakang. Nek panjen kowe isih tresno kawan aku lair batin, aku mbeli panjaluk kawan kowe. Jalo apa Kakang? Aku ora duwe apa-apa. Ana pepalangku kang aran bocah sendeso sing jeneng Sentanu sing dhewe iki dadi putra mantu ing pejajaran. Terus karep
aku piye, Kakang? Kowe tekan pejajaran ngaku yen to kowe bojo Senaru bocah sekondisi. Lho kok kaya ngono, Kakang Sukmono? Kang grempel kamuktan besok kowe dadi karo aku supaya nyingkirake pangeran. Yo ku sendani. Yo wis yen pancen karepmu kaya ngono aku anut yo, Kakang. Hati-hati. Dheweke padha kaya aku njuk pengin duit-duit. Coba diparingi duit wae. Mboten, kula mboten butuh duit. Napa leres niki Taman Sari Pejajaran? Pancen bener iki Taman Sari Pejajaran. Lho sajake kok rada susah. Jur iki lagi mikir ngopo to ya? Ngaten iki Ndoro Putri tebes saking dusun kula dumugi wonten ing Pejajaran ngajeng goleki bojo kula. Kowe arep goleki bojomu. Nggih. Apa bojomu iki nyambut gawe ning Kadipaten Pejajaran? Jarene pun duwe gawean wonten ing Kraton Pejajaran. Sik aku takon kelawan kuwi. Nggih. Jur jenenganmu sapa? Kula pun Andini. Bocah saka ngendi? Saking dusun. Sedulur Andini. Nggih. Jur bojomu iki jenenge sapa? Ngati golek pegawean ing kutha raja Pejajaran kini. Laliku bojo kula. Kakang, Kakang Sentanu to. Kakang Sentanu. Kakang. Sentanu. Lho sampean iki jere Kondro Joko. Lho kok malah sampean iki nggoroi romo nggoroi aku beras Sentanu. Kok sampean iki disusuk karo bojone piye lho Kakang? Ora aku ora kena karo bocah wadon iki. Sampean iki ndoko wae. Kuwi aku lali karo Kakang. Aku bojomu. Kowe aja sembrono kok ngaku-ngaku kowe iki bojoku. Aku Andini, Kakang Sentanu. Yen kok tak wadol ki lanang Rama. Rama. Ya jeng ta ulat. Ya jeng. Ya jeng ta ulat. Sentanu duwe bojo. Wah, cah desa. Bener Pak. Wani-wani kowe ngapusi kelawan ratu wing pancen. Yen to pancen kowe milik gendong lamun kepengin nglungguhi damparing keprabon, monggo. Ning cak-cakane ora pareng kaya ngono, Sentanu. Cobi sinuwun. Umpami panjenengan ndhar atur kula, mboten wonten lampahan ingkang kados ngaten. Sampeyan iku ratu, sampeyan iku pengayoman di wayange cah desa. Wah, ratu ra kajen. Sampeyan sing ngisen. Rene teng sira wis wani apus krama marang panjenenganku. Ing kene panjenenganku ora ngeparang ati kowe caket lan putriku malah kaporo kowe minggat saka ing Pajajaran. Tunggung, minggat. Minggat saged kok isak wonten kersa njabel pangandika dalu. Nah itu es tu kulo mboten manut kaliyan pamrih menika. Iya dok, iki bojom. Iki bojom. Lho ngono kok mukir. Mulih wong duwe bojo kok ora duwe bojo. Oh alah, wong duwe bojo kok ora. Disimpen kang rapet aja nganti dikrungu kelawan sapa bae ya mboten aku lho niki wong apik aku mesti kelawan labuh-labuhmu yen to kepengin nyomolake kelawan putramu rene saiki wis kabupaten putramu kae uga duwe labuh-labuh kelawan negoro ing Pajajaran nggih
yang kini putramu kan tak jodoh aja kelawan putri. Mas jodoh dia kan ulang buat matur. Anak Patih gagah pideksa naik cacate mengutengi melembung kok naik. Warken mau warken. Untuk dalam sewu romo, monggo menaik penjinan badhe menjodohaken adik kulo kalian pun sukmono. Naik kulo suwun kanthi sanget padus dinten ingkang prayogi. Ampun sak meniko. Monggo panyuwun kulo. Dene menika sampun ambekanipun Kanjeng Rama keparo kulo nyuwun pamit. Kulo badhe nindakaken kewajiban mbok menawi wonten sisa-sisanipun tiyang saking Purbalingga. Napa ngupadi dinten kang becik kagem dawuhipun anak kula sing bagus niki. Dina anggoro kasih kang bakal teko, Kakang. Aku dadi putra mantu. Wong kok pinter ini gak anake sapa iki nek biyen. Pikiranipun Kanjeng Rama 87 menungso. Nah ora nganggo cara ngene. Mboten kelampahan. Kowe ra duwe bojo ayu le. Kula kowe iku gelem talak broto. Menawi talak broto sampun kula staken. Romo akan proses yang kemes sampun kulampai lo. Petentang kaya kodok ditaleni. Nyatani pun kalau sampun tak blotok. Wis, sing baku. Kowe toto sing ape. Ulo. Jawabannya ojo nganti gawe cilakane Romo. Tindak ke. Nangis anak juga kemarin. Orang mung terima kita. Kapan aku dadi ratu ning pejajaran sing nguasani aku dhewe. Sembadu nggih kula kowe ora usah wedi karo aku ning kene aku arep takon kuwi jawaban kanthi atimu sing jujur. Ya kan, nggih. Gene ing atasing kowe bocah saka desa. Yen to tak sawang kowe lugu bab apa wae. Lho. Kok gene kewani-wanine apus krama ngerso dalem Kanjeng Rama munding wae. Lho, kula mboten ngapusi kok. Kowe ora ngapusi? Mboten. Ana ing taman kalamun ana bocah wadon jare ka mau ngaku bojomu. Niku senes bojoku lo, Cik. Apa kenot tak ugemi omonganmu? Mbok nggih yakin kula mani sumpah. Yen to aku nontoni sambang Lili ing Nitra, paman Mertayuda lan putrane Raden Sukmono. Aku cubriya lelakon iku mah. Apa ki tresno karo kadangku lahir batin? Nggih, pripun wong kula jane nggih pun kadung seneng. Neng saat niki kulom pun mboten oleh teng pejajaran kok. Kowe aja kuwatir. Mergo kowe sing bisa ngalahke Bupati saka Purbalingga gedhe labuhmu, nek nganti kram nampa marang ganjaran kuwi mau aku ngeman karo. Saiki ngene. Pripun bocah wadon kae dudu bojomu ya? Sanes. Mengko aku tanggung jawab mulo kanthi kuwi kowe manut karo aku, ana apa-apa nek aku sing tanggung jawab. Mboten. Kowe ning mburi kono. Aku tak goleki bocah si jenenge Andi. Oh, ngajen. Sampeyan kok nyegat kula jane enten napa? Ampun kula tak wangsul mawon. Kowe jeneng Andini ya? Nggih. Jane aku arep teko ning omahmu tiwas kebenaran aku bisa ketemu karo kowe ning papan kene. Lah nek pun ketemu kali kula ajeng lah napa? Ajeng sampean pateni. Ora. Kok semuke wedi karo aku? Aku ora nate tumindak ala karo liyan kalamun kae ora duweni perkara karo aku. Andini, kok kajengane napa? Sampeyan iki kok malah rembukan kalih kula. Kula niku nek dirembuki wong dhuwur niku wedi. Aja kuwatir lan ora aja duweni rasa wedi karo aku. Aku bakal calon pengayoman ana ing bejajaran.
aku pangeran munding ke sumo. Kalau ono apa-apa nih kau lo sing dewi nih bakal nompo pidono. Aku rangguku yang tau durung ngerti dewi. Mulu kandiki, aku arep takon karo kue, nangin tak jaluk. Jawabin ojo nganti kue nduweni rasa kalamun kue kepengen gawe lorak tining lian ya. Betul. Saya ingin ini. Ono ing taman kue ngaku yang tau kue jadi bojone Sentanu. Tan monggo. Mentas wae aku ketemu karo Sentanu tak takoni babar. Pisat ora ken tepung karo kue. Gini kue kok wani-wani nih. Lansoyo maneh nuwake. Tondo sujono jroning atiku. Kue yang semu wedi ngersane Kanjeng Rama nanging sambang lilik ing netramu. Kaya-kaya ki wedi karo Paman Patih Mertayuda lan kaya-kaya ki wedi karo Raden Sukmana. Jane mun ana sesambungan apa karo Paman Patih? Rasa wedi. Anu kula niku wedi. Nek ana perkara lan kono ana sing bakal nyilakake karo kowe aku tanggung jawab keselamatanmu lan saestu njenengan pura tanggung jawab kali kula aku bakal lurusake bab perkara iki ngaten nggih pangeran estunipun kula menika mboten bojone Sentanu sedaya kula wau saking reka dayane Rama Maratua nggih Patih Mertayuda. Ya mbakipun menika ngutus kalih kula supados kengakeni kula niku dadi bojone Sentanu. Oh, dadi kowe bojone Raden Sukmana. Iki kula niki katresnane Kakang Sukmana. Saiki kowe isih tresna apa ora karo Raden Sukmana? Nggih, kula nggih isih tresna. Mula sedelo meneh Raden Sukmana bakal dijodhokke karo kadangku. Lah pripun iki? Kula kelangan kalih katresnane kula. Kowe bisa bali karo bojomu nek kowe kudu manut karo aku. Manut pripun? Kowe tak jak suwaning pendopo keng minangka dadi paseksen kondo sing prasaja. Kalamun kowe dudu bojone Sentanu, ngaku wae yen to bojone Sukmana, yen to ana nesune Paman Mertayuda, mengko aku sing tanggung jawab keselamatan. Nggih, kula pun. Manut. Ayo ndher aku suwaning pendopo. Niki sampun ngepasi dinten ingkang becik pantes kagem dedaupan anak kula mewah kesumayu rekna wulan. Ngono ya, Kakang. Pripun? Pancen dina kanggo mantenan kuwi ora sak-sake. Nggih. Mengko yen ana sarusine nyempyok lawan kula wargane. Mekaten nggih. Kula aja kesusu wis to. Yen pancen bener kaya ngono, panjenengan ingsun bakal ndhawuhake kelawan putra. Dadi apa dokno? Nggih, dadi manten. Sampun. Nggih. Wong kok iki Joko Trong. Nggih. Kula kang semono nggih niki. Dina sing apik iki ya dina iki. Nggih, gedhaipun dipun ndhawuhake kemawon. Wis dicapake, dicapake. Dawuhan-dawuhan ya. Nggih, munggah-munggah dawuhan nggih. Nggih. Dawuh nggih. Oh, iya. Botok mo. Iya. Manggilin gak jero. Punten dalem sewu Kanjeng Rama menawi kula kanggep lepat wantun nyandhek anggen dika badhe ndhapaken kadang kula kalih Raden Sukmana. Apa karepmu, Kir? Rama menawi to kelampahan panjenengan badhe ndhawuhaken adir ngawulan kalih Raden Sukmana tertamtu mangke mundhak gelo iki kaya ngono apa sebab? Nggih, dasaripun Raden Sukmana menika sampun kagungan garwa. Pratelane kelawan pun Rama iki dheweke isih Joko. Joko cering. Sampeyan dipun apusi dening Paman Mertayuda dalah pun Raden Sukmana. Adini Anggi Kanjeng Pangeran. Wah, menawi Kanjeng Rama kirang pitados monggo kula aturin dangu piyambak kalih Andini. Andini, kowe matur ngesani Kanjeng Rama ora sawedi. Nek ana apa-apa mengko aku tanggung jawab. Andini, nggih
dawuh dalem Kanjeng. Teng duwe kuwasa iki panjenengan. Lho, Kanjeng tak aturi matur, sing prasaja aja ana perkara sing kok singit-singitake ya. Boten. Apa bener kandhaning putraku ngendhing sumokae yen tenane Pangeran Sukmono kae wis boten, boten sinuwun boten. Mriki tesih saka mboten. Kula mboten takon kalih sampeyan. Nggih, nggih. Matur, Kanjeng. Ngaten Kanjeng. Estunipun kula menika dipun perintah kalian maratuwa nggih. Maratuwa Mertayuda. Maratuwa sapa? Estunipun kula menika katresnanipun Kakang Sukmono. Heeh, njur. Kakang Sukmono kepingin dados garamanipun Ndara Putri. Kula diutus kalian piyambakipun supados tumugi wonten ing Taman Sari. Rewa-rewa kula dados bojonipun Kakang Sentanu. Jane kula iki mboten bojone Kakang Sentanu. Dudu bojone Sentanu. Aku ora percaya yen kowe kan ngarani yen kowe iki wong apik. Kakang Sukmono, aja kaya ngono to. Iki bojomu wong duwe bojo kok njuk rabi anake ratu. Wong iki aja ngono. Te bojo kok diglothak grethek. Wong duwe bojo, kowe moh tenan. Kowe moh tenan, nak moh tak apik aku lho. Iki jarene mantune arep dipek dhewe iki. Aku iki dan. Anci yo iki lho. Kang Mertayuda. Nggih kula. Sampeyan mau kandha nek kula niki wong apik. Nggih. Wong jujur. Nggih. Kula tak takon kalih bapak-bapak lan ibu-ibu kae nggih. Nggih. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu Mertayuda niku wong apik napa wong elek? Elek. Apik. Wong apik napa wong elek? Elek. Malah wong do ora roh kok dengar. Wong apik sing ngendol elek iki mok. Nek wong elek ngene apike dinapake, Pak. Bapak Ibu. Didusi napa dibleh? Lho. Lho. Minggat aku minggat. Lah nempet bojoku lo minggat kulo dari sinten. Wis apa-apa. Wis kulo tak dere bojoku lo mawon. Iya, iya, iya. Ngene ya. Sing gedhe pangapuramu. Tenare aku sawet jeneng nalin kulo kang kurang wicaksana, gampang percaya marang aku ing kawula kang ora bener. Mengbae reneng keng sira kang dadi labu-labet. Ing kono tak bacotake. Putriku bakal gak jauh pake kelawan kuwi, ya. Katen. Kinaryo dadi putra mantu ning Praja Pajajaran. Menawi, heeh. Ning Kesuma, inggih dawuh Pak. Kaya-kaya panjenengane ngromo iki wis ora wicaksana anggone ngembat praja. Mula ing ngarep panjenengane ngromo bakal utusan kelawan Kang Sira supaya lenggah. Pinongko dadi nalendrana ing Praja Pajajaran. Piye, Kang? Menawi sabdo dawuh dalem Kanjeng Rama kang kados mekaten, kula namung badhe sagah ngestokaken menapa dawuh dalem. Lah wis tenan kira-kira madhep lan mantep apa ora? Sampun, Kang. Yen wis kabeh padha nayogyani dina kang prayoga ingsun dawuh pake sisan gawe minisuda kelawan sedulurmu ya kadang kae pengu pinangka dadi ratu ana ing Praja Pajajaran. Ngaten. Katri, dia ragam. Mengbaik kalau putaran ini kapan dimulai?